Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, jangan gendeng, jangan telo. Sugeng ejeng para siswa. Pinjing Bu. Kowe mau berenang nganggo apa cah? Bisa kelingan ora? Mboten. Mboten. Kowe mau berenang nganggo sing jenenge parikan. Nah, parikan iku ning basa Indonesia jenenge pantun. Nggih. Kepiye kabare para siswa? Apik Bu. Apik, nggih. Alhamdulillah. Nggih. Nah, iki wingi Sinta izin kalih Bu Retno. Jarene kok ameh priksa ning gone KSH. Nggih, muga-muga didongake. Muga-muga Sinta sakite dan diparingi waras, nggih. Nggih. Para siswa, ora bosen-bosen Bu Retno anggone ngelingke kanggo matuhi utawa kanggo patuh karo protokol kesehatan 5M sing wis dicanangke dening pemerintah. Nggih. Nggih. Nah, protokol kesehatan 5M ini apa wae, Cah? Ono memakai masker, mencuci tangan, menjaga jarak, mengurangi mobilitas. Menjauhi kerumunan dan membatasi mobilitas ya. Muga-muga anggone awake dhewe patuh karo pemerintah. Nah, muga-muga virus Covid iki ndang ilang. Jadi awake dhewe iso sinau meneh, iso ketemu meneh ana ing sekolahan. Wis 1,5 tahun ya Cah anggonmu daring ya. Nggih, Bu. Nggih, ya moga-moga gendang awake dhewe ketemu meneh nang nggon sekolahan, sinau kaya biasane ngoten nggih. Nah, Bu Retno ndek parikan meneh iki, Cah. Sapa sing senengane dolan ning luwes? Boten. Saya Bu. Boten. Nggih. Biasane nek meh bodho dodolan ning luwes ya, do blonjo karo bapak ibuke. Nah, tak paringi parikan meneh iki. Ning luwes muter-muter. Ning ndi wae kudu nganggo masker. Nggih, dadi masker iku penting Cah. Saiki ning ndi wae kudu nganggo masker supaya penyebaran virus corona iki ndang iso terputus. Nah, iso mandeg ya, nggih. Bon, saiki sadurunge piwulangan diwiwiti, nggih. Kaya biasane Bu Retno nyuwun salah siji siswa kanggo mimpin kanca-kancane donga. Yen minggu wingi wis jihan, saiki Bu Retno nyuwun tulung karo Roni nggih. Ron? Nggih. Nggih, nah Roni saiki kanca-kancane ayo dipimpin donga bareng-bareng. Monggo Roni. Donga kawitan mulai. Kap. Nggih, cekap. Matur nuwun Roni, mugi-mugi kanthi dedonga iki mau piwulangan awake dhewe ing dina iki iso kalaksanan kanthi lancar, nggih. Amin. Nggih. Wau Bu Retno wis ngirim link presensi ana ing Google, ana ing WhatsApp group. Nggih, sing ning Google Classroom wis padha diisi bocah-bocah. Sampun, Bu. Sampun. Nggih, sampun diisi sedaya nggih. Iki mau Bu Retno cek wis ana 9 siswa sing ngisi, nggih. Sinta izin wingi karo Bu Retno. Nggih. Nah, minggu wingi Bu Retno wis ngandharke piwulange awake dhewe dina iki meh bahas apa Cah? Tembang gandang gula. Wis do ajaran nyanyi durung? Dereng. Dereng. Nah,
Saiki Burutno meh takon sik. Sing wis tau krungu lagune ngene ya. Lagune tembang Dandang Gula sinten? Dan Dereng. Dereng nate? Dereng. Nah, wes mengko awake dhewe sinau bareng-bareng ya kepiye to nadene utawa lagune tembang Dandang Gula iki. Nah, saderenge Burutno mlebu ning gone tembang Dandang Gulane isih kelingan biyen kelas 8 awake dhewe wis sinau tembang macapat apa wae. Nadene ngene iki. Sekar gembuh ping jatuh. Nah, tembang apa itu, Cah? Gambuh. Gembuh. Nggih, isih kelingan adene? Isih. Tesih. Nggih, gampang ya nek gambuh saya. Terus ning kelas 7 karo Burutno padha wae. Kang Sekar Pantur Winarno. Tembang apa kuwi, Cah? Kinanti. Loh, kok nanti? Iya, wis ditembangke Burutno ya. Nggih. Nggih, wis ora apa-apa. Ya ning kelas 8 wae dhewe ya wis sinau tembang kinanti. Kakean tembang dadine rada kewolak-walik ya, Cah. Wis nggih. Mboten napa-napa. Nggih, iku mau ya kelas 7 awake dhewe ana sinau tembang pangkur. Terus kelas 8 ana gambuh, ana kinanti. Nah, saiki mlebu ning kelas 9 tembange rada angel sithik. Dadi ana tingkatane, saka gampang ning angel. Nah, ing piwulangan dina iki awake dhewe arep nyinaoni babagan tembang macapat Dandang Gula. Nggih, saiki buku lan pene iso dicepake, mangke Burutno paparke materine iso dicatet. Ngaten nggih? Nggih. Nggih. Nah, pun samektos sedaya. Sampun, saiki Burutno badhe nge-share PowerPoint. Nah, iki wis ketampil ning nggonmu turun, Cah? PowerPoint-e sampun. Nggih. Nah, Burutno wiwiti nggih. Nah. Dandang Gula. Iki mengko para siswa dina iki nyinaoni babagan tembang Dandang Gula iku ana tujuan pembelajarane, Cah. Kenapa kok awakmu dadak nyinaoni tembang macapat Dandang Gula iki? Kanggo nilai pengetahuan ana ing KD 3, ana ing KD 3 iki para siswa mengko tujuan pembelajarane iki, Cah. Nomor 1, peserta didik dapat mengidentifikasi struktur tembang Dandang Gula, piwulang serat wulang reh, pupuh Dandang Gula dengan cepat. Terus, yang kedua, peserta didik dapat mengartikan kata-kata sulit dalam satu bait dari piwulang serat wulang reh, pupuh Dandang Gula dengan tepat. Jadi ning kene mengko awakmu kabeh entuk tugas saka Burutno kanggo goleki artine kata-kata utawa tetembungan sing angel. Nah, iki mengko awake dhewe njikuk sak padha wae utawa sak bait. Nah, terus sing nomor 3, peserta didik dapat menelaah isi satu bait tembang dari teks piwulang serat wulang reh pupuh Dandang Gula dengan tepat. Ning kene iki mengko para siswa diparingi tugas Burutno kanggo goleki isi utawa piwulange saka tembang macapat sak padha wae. Jadi kita hanya membahas satu bait saja untuk hari ini, nggih. Nah, terus kanggo njupuk biji keterampilanmu iku mengko ana tugas kanggo nggawe tembang macapat. Nah, tujuan pembelajarannya iki, Cah. Peserta didik dapat menulis syair tembang macapat Dandang Gula sesuai paugeran dengan media gambar dengan baik dan benar. Jadi ning kene iki mengko Burutno paringi gambar-gambar,
para siswa kabeh milih salah siji gambar sing arep didadekke tema nggih saka tembang macapat dendeng gula sing mbok gawe mengko. Anggone gawe tembang dendeng gula kudu padha karo paugerane. Nggih. Suratna tutoke. Nah, saiki cah, coba gatekno teks iki. Nah, ning kene iki ning sisih tengen ana teks tembang macapat. Kira-kira iki tembang macapat apa, cah? Dendeng gula. Dendeng gula. Nggih. Nggih. Coba mau beretna pun ngandarke ya awake dhewe sinaune tembang dendeng gula. Kenapa kok awakmu iso ngarani iki tembange dendeng gula? Nah, iso dititiki saka apane, Cah? Iso dititik saka jumlah iki ana pirang baris to? 10. Sedasa 10 nggih. Nah, tembang macapat sing ana 10 baris utawa 10 larik iku tembang dendeng gula. Nggih, dadi para siswa sing kapisanan iso nitik saka kono. Nah, sing kapindho mengko iso dititiki saka paugeran liyane. Nah, paugerane tembang macapat isih kelingan mboten ana pira? Ana pira, Cah? 3, Bu. 3, nggih. 3 apa wae? Guru gotra, guru wilangan, guru lagu, guru wilangan. Nggih. Ana guru gotra, ana guru lagu, ana guru wilangan. Biyen ning kelas 7 Buretno pun nate ngono ya, Cah, maringi tabel sing ana 11 apa jenenge tembang macapat. Terus wis Buretno paringi paugerane iki apa wae. Pun nggih, catetane tesih to? Tesih, nggih, iso dibuka meneh. Jadi carane bedakno antarane tembang macapat sing siji lan liyane iku saka paugerane. Nah, ning kene iki tembang macapate Buretno pundhut saka tembang dendeng gula sing ana ing serat wulang reh. Nah, lamun sira anggo guru kaki iki ana ing pada papat. Jadi bait papat. Nah, awake dhewe iki mengko dina iki arep nyinaoni tembang dendeng gula pada papat. Nggih. Nggih, Buretno tutoke. Nah, nggih, iki ya Cah, tembang dendeng gula ing serat wulang reh. Iku ana 8 pada. Jadi tembang dendeng gulane ada 8 bait. Pada iku bait. Nah, awake dhewe mongko mau Buretno pun ngandharke arep nyinaoni sing bait utawa pada kaping 4. Nah, isine bab tembang dendeng gula iku piwulang carane milih guru. Terus watak, nah, biyen kae ya wis Buretno andharke ning kelas 7 ning kelas 8, saben tembang macapat duwe watak dewi-dewi. Nah, yen watake tembang dendeng gula iku ngresepake, welas asih lan cocok kanggo menehi pitutur. Wonten pitakonan, ana sing pitakonke, Cah? Buatan, Bu. Boten, nggih, nek boten nek ngono Buretno tutuke. Nah, iki mau ya, Cah. Paugerane tembang macapat. Ana guru gotra, ana guru lagu lan guru wilangan. Saiki sapa sing isih kelingan guru gotra iku apa? Cacahing gotra saben sapada. Nggih. Sinten iki wau sing mangsuli? Jawab. Bu. Cacahing gotra saben. Nggih. Nggih.
Guru gotra iku cacahing gotra utawa larik saben sak pada, saben sak bait. Kaya mau tembang Dhandhang Gula iku gotrane ana 10 larik. nggih, 10 ana larik. 10 larik. Nggih. Nah, terus guru wilangan iku apa, Cah? Cacahing wanda saben sak gotra. Nggih, cacahing wanda, mboten wanda nggih, cacahing wanda utawa suku kata bahasa Indonesiane saben sak gotra. Jadi saben sak larik. Nah, ning kene iki mengko dadi tugasmu, dadi ora dibahas ning kene sik. Nah, tugasmu mengko kanggo goleki guru wilangane tembang macapat Dhandhang Gula. Iku mau cacahing wanda utawa suku kata saben sak gotra. Saiki sing guru lagu yaiku Ikane suara ing pungkasane. Suara ing pungkasane gotra. iya, wis pinter-pinter kabeh isih do kelingan ya sing diwulangke Bu Retno ning kelas 7 8 biyen. Guru lagu yaiku tibaning swara ing pungkasaning gotra. Nah, swara ning kene apa wae, Cah? Sing diarani swara. AI. Nggih. A, I, U, E, O. Nah, nek nggone bahasa Indonesia diarani huruf vokal. Nah, dadi ning kene mengko awakmu kabeh padha goleki guru lagu, guru wilangan lan guru gatrane tembang macapat Dhandhang Gula. Nggih. Nah, sadurunge mlebu tugas utawa anggon menggarap LKPD, ayo padha nembang bareng-bareng. Nah, niki mau pun sarapan dereng. Sampun. Nah, sampun berarti ki engko anggone nembang suarane sok banter ya, Cah. Mergo wis diisi tenagane. Nggih. Nah, sampun samekta wis siap kanggo nembang. Sampun, Bu. Ampun. Iki mengko nggih. Iki mengko Bu Retno puterke tembange sepisan, terus awake dhewe engko nyoba bareng-bareng. Nggih. Mengikuti ngene ya, Cah, mengikuti tembang sing Bu Retno siapke iki. Nah, mengko tembange macapat iki Bu Retno share no WA grup dadine awakmu ben iso sinau meneh ana ing omah. Ngoten nggih. Nggih, ya ayo digatekke sik. Iki suarane di-mute sedaya wis ya. Ya wis di-mute kabeh. Saiki tak puterke dhisik tembang macapat Dhandhang Gulane. Lamun sirah Amelia menungso kang nyata ingkang becik martabate sarta kang roh ing hukum kang ibadah lan kang ngirangi syukur oleh wong tapa ingkang wis manungkul dan mikir paweh ing liyan iku pantes sira kuranana kaki sartane
menurutmu, Cah? Menurutmu tembangi dendeng gula ki angel apa ora? Angel. Angel. Boten, Cah, nggih. Boten angel yen dirungokke saben dina, latihan nembang saben dina, kuwi mesti engko cepet isane. Dadi nembang ki ora angel. Wong awakmu wae ngrungokke lagu-lagu Korea, lagu-lagu Inggris, cepet banget apale to, Cah? Lagune K-pop kae mesti sepisan pindho anggone ngrungokke langsung apal. Beda karone tembang maca pat, urung-urung wis ngomong angel. Nah, saiki ya awake dhewe Buretna ya padha sinau. Nah, Buretna karo para siswa kabeh ayo bareng-bareng nembang latihan nggih, nembang dendeng gula. Nah, mengko mike diuripke kabeh ora apa-apa nggih. Dadi awake dhewe latihan nembang bareng-bareng mike diuripke kabeh sik ya. Nah, Roni dereng. Nah, wis urip kabeh. Wis samekta sedaya, wis siap kabeh. Ayo padha gledhen nembang dendeng gula. Neng kene mengko Buretna puterke saben sak gotra. Nah, sak gotra mengko mandeg terus awake dhewe gledhen melu nembangke. Ngono ya, Cah? Nggih. Nah, Buretna baleni sik nggih. Nah, ya tembang maca pat dendeng gula. Nah, ya bareng-bareng ya. Tunggal kali 3. Lamun sira. Ayo, Cah. Nek dikon nembang kuwi mesti ngono. Ya. Udah tabelene ya. Lamun sira. Setunggal kali 3. Lamun sira. Lamun Lamun sira. sira. Angge guru. Angge. Ayo bocah-bocah nek ora apa jenenge dipateni sik mike dipateni sik. Ya. Iki nek ora gelem praktek ning kene mengko malah takon praktek dhewe-dhewe takon nggih video lho. Ayo milih sing pundi, praktek ning kene apa praktek gawe video? Sing kene Sing mriki, Bu. Nah, teng mriki ya. Iya, ning kene Buretna yo melu nyanyi padha wae melu nembang. Piye iki dibaleni nembang meleh? nggih. Nggih. Nggih tenan lho, engko nek ora ana sing nyanyi awas lho ya. Nggih, ya dibaleni meneh. Iki ben ora kresek-kresek ngene wae wis tah volum apa mike dipateni sik. Mengko yen awake dhewe meh nyanyi lagi diuripke ngono ya. Nggih, Bu. Nggih, ya. Pun Buretna baleni meneh. Ayo awake dhewe padha nembang dendeng gula bareng-bareng. Nggih, niki ya. Tembang maca pat dendeng gula. Lamun sira. Nah, pun sementen sik. Ya, mike diuripke. Oke. Tunggal kali 3. Lamun sira. Oke. Ya,
Nina. Buretna tutuke ya. Ya. Mikir dipencet. Tunggal kalih 3. Angge guru kaki. Niki wis ana sing bener iku mau. Nggih. Ya. Baleni saka awal ya. Lamun sirah angge guru kaki. Setunggal kalih 3. Lamun sirah angge guru. Nggih, ditutuke malih mike saged dipateni. Amelia manungso kang nyoto. Nggih, ya. Tunggal kalih 3. Amelia manungso kang nyoto. Ya, tunggal kalih 3. Kang Nah, saya bingung. Dibaleni. Ingkang becik martabate. Nah, tunggal kalih 3. kang becik martabate. Sarta kang roh ing nah, sarta kang roh ing kukom. Ya, tunggal kalih 3. Sarta kang hukum. Lan kang ngirangi. Ya. Ibadah lan kang ngirangi. Setunggal kalih 3. Kang ibadah lan Ana sing bener iki, wis ana sing bener. Nggih, ditutuke malih. Syukur oleh wong nopo. Nah, enak cah ya. Setunggal kalih 3. syukur oleh wong sapa. Ditutuke malih. Ingkang Usmanu. Nah, setunggal kalih 3. Ingkang Usmanungkul. Nggih. Dan mikir paweh ing liyan. Dan mikir paweh ing liyan. Setunggal kalih 3.
Taniki pawehi liyan. Ya, ditutupi malih. Iku pantes sira burono kaki. Iku pantes sira guranana kaki. Setunggal kalih tiga. Iku pantes Guranana kaki. sartane kawuhana. Hartane kawruhana. Setunggal kalih tiga. Sartane kawruhana. Nah, angel napa gampang? Gampang. Nah, jawabnya niku sing apik-apik Cah nek mangsuli. Nek awakmu kabeh do mangsuline gampang, mengko bakal diparingi gampang nggih anggone nembangke dandang gula. Nggih. Dadi mengko videone Bu Retno share ana ing grup WA, iso mbok sinaoni meneh, mbok buka, mbok gledi meneh tembang dandang gula kuwi nadane kepiye. Ngoten nggih. Dadi engko iso gledi dhewe ana ning omah. Nggih. Saiki Bu Retno tuteke nggih. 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 Nah, yuk saiki ayo nggarap LKPD. LKPD ini mau pun Bu Retno kirim ana ing grup WA ya. Nggih, iku engko dibuka, digarap sing ayahan siji, dadi sing ning halaman utawa ning kaca angka 1. Nah, kaya ngene tampilane mengko. Nggih. Ana tugas ayahan sing kudu mbok garap ning kene Bu Retno andharke sik. Nggih, nomor 1, gatekno teks tembang dandang gula padha papat saka serat ulang reh iki. Nah, iki mau ya lamun sira anggo guru kaki sing wis awake dhewe gladi nembangi. Nah, ning kene mengko iso digatekke meneh. Terus tugasmu sebutno lan jlentrehno apa wae paugerane tembang macapat dandang gula. Nah, terus golek ana tegese tembung-tembung ing ngisor iki. Nah, ning kene ana 10 tembung sing kudu mbok goleki tegese, digoleki artine. Yen awakmu bingung, iso golek ana ing kamus online iki Cah. Ana ing https://bau-sastra. Nah, jadi awakmu iso goleki tegese tembung-tembung iki ana ing Bau Sastra utawa Kamus Basa Jawa online. Terus terjemahno tembang dandang gula ing dhuwur mau mawa basa padinanmu. Jadi tembange iki mau mbok terjemahno nganggo basamu, berarti basa ngoko ya. Per gotra. Jadi saben gotra mbok terjemahno. Nggih, saben gotra mbok terjemahke. Nah, terus sing pungkasan jlentrehno pitutur luhur utawa piwulang saka tembang dandang gula kasebut. Nah, padha karo crita wayang minggu wingi iku tembang dandang gula uga nduweni pitutur utawa piwulang. Nah, saka tembang dandang gula padha papat iki mau goleki piwulange apa. Terus garap pakaryanmu ana ing Google Form kanthi link, mengko linke Bu Retno share ana ing grup WA. Sampun paham sedaya? Wis do paham? Karo tugase? Sampun, Bu. Sampun, nggih. Iki tugase individu nggih. Amarga daring tugase kabeh Bu Retno paringi individu. Mengke Bu Retno paringi wektu 15 menit cukup mboten?
Cukup, Bu. Cekap. Nggih, berarti iki Bu Retno paringi wektu 15 menit kanggo nggarap ning Google Form. Mengko bar kuwi awakmu kabeh mlebu meneh ana ing Zoom. Iki Zoom-e Bu Retno pungkasi apa ben urip wae gak apa-apa. Pungkasi, Bu. Pungkasi, ngirit kuota ya. Nggih, gak apa-apa nggih. Nah, iki berarti Zoom-e Bu Retno pungkasi awakmu kabeh nggarap LKPD ana ing Google Form. Iki langsung mengko linke Bu Retno share wonten grup WA. Bu Retno paringi wektu 15 menit bar kuwi awakmu kabeh mlebu ning Zoom kanggo ngandharke asile garapanmu. Ngono ya? Nggih, Bu. Nggih. Nggih. Mengko yen ana sing durung jelas karo tugase, iso WA Bu Retno utawa iso ditakonke ana ing grup WA. Grup WA kelas awake dhewe nggih. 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 Saiki Zoom-e Bu Retno pungkasi dhisik, awakmu kabeh padha nggarap Google Form. Mengko 15 menit mlebu meneh ana ing Zoom. Nggih, para siswa saiki iso padha metu saka Zoom, padha nggarap LKPD. Nah, para siswa wis padha rampung anggone nggarap LKPD ku mau ya? Ampun, Bu. Ampun. Berarti saiki wis padha samekta, wis padha siap kanggo ngandharke asiling jawabanmu iku mau. Nggih? Nggih, Bu. Nggih. Nah, saiki Bu Retno share PowerPoint-e mau meneh. Nah, iki mau nggih. Nah, wis ketampil ning nggonmu ya, Cak? Sampun. Ampun. Nggih. Iki mau ya. Anggonmu nggarap LKPD wis mbok kirim ning nggone Google Form. Saiki ayo diandharke, ayo dibahas bareng-bareng. Nah. Ya, diandharke ya. Mau ana pitakonan nomor 1 iku kon ngandharke paugerane tembang dandang gula. Nah, saiki sapa sing ngarep ngandharke? Apa wae paugerane tembang dandang gula kuwi? Saya, Bu. Ah, kula, Bu. Kula, Bu. Nah, nggih kulinake nganggo basa Jawa, nggih. Iki mau sapa Firda ya? Yuk Firda iso diandharke disampaikan ning kanca-kancane mau asilmu nggarap paugerane tembang macapat dandang gula iki apa wae Firda? Guru Gatra, guru wilangan, lan guru lagu. Nah, saiki guru gotrane ana pira? 10 larik, Bu. Sedasa. Nggih, sedasa. Nggih. Guru gotrane wonten? Sedasa larik. Larik. Terus mau ana guru wilangan. Nah, sebutno guru wilangane apa wae? Guru wilangan tembang dandang gula yaiku sedasa, 8, 7, 9, 7, 6, 8, 12, 7. Nggih. Terus guru lagune? Dandang gula yaiku I, A, E, U, I, A, U, A, I, A. Nggih. Nah, saiki para siswa wis padha durung jawabane karo Firda, kuwi mau jawabane Firda wis bener, sing liyane kepiye? Sudah, Bu. Ampun, nggih, iki mau ya. Nggih, pun padha berarti pun bener kabeh. Nah, iki ya paugerane utawa patokan utawa aturane tembang dandang gula. Iki mau wis disampaike, wis diandharke karo Firda ana guru gotra sing jumlahe utawa cacahe ana 10 larik. 10 gotra. Guru wilangan
Ana 10, 10, 8, 7, 9, 7, 6, 8, 12 karo 7. Terus guru lagune I A E U I A U A I A. Nah, wis do bener kabeh berarti nggih. Nggih, Bu. Nggih, ya tepuk Nggih, tangan Bu. sih, muridnya Bu Retno wis do pinter-pinter. Ya. Nah, saiki ditutuke. Mau soal nomor loro tegese tembung. Nah, ning kono mau Bu Retno pun maringi ana 10 tembung. Nggih. Sekedap. Nah, ning kene iki. Nah, 10 tembung iki mau ya sing ngandharke utawa sing mangsuli tegese saka A tekan E iku ayo Mbak Zahra. Ini mau Zahra. Zahra. Belum, Bu. Nggih. Sebentar. Oh ya, ngapa iku mau? Nggih, ayo Zahra, kanca-kancane nganu ya, padha nggatekke. Saiki Zahra ayo diandharke tegese tembung saka A tekan E. Piro, yaitu kuwi. Hmm. Guru, yaitu golek ilmu. Kaki, yaitu panyebut marang anak lanang. Nggih. Sukse, yaitu apik. Hmm. Weruh, yaitu weruh mangerti utawa paham. Nggih. Para siswa sedaya sampun sami wangsulanipun kalian Zahra. Sampun, Bu. Sampun. Nggih. Iku mau udah goleki ning Bau Sastra apa ora, Cah? Nggih, Bu. Nggih. Iki wis ngerti ya tampilane Bau Sastra online ki kaya ngopo. Nah, kaya ngono mau. Dadi sesuk yen ana negesi tetembungan meneh iku awakmu iso goleki saka Bau Sastra online iku mau. Nggih. Nah, iku mau saiki ditutuke tegese tembung saka F nganti tekan J. Bu Retno nyuwun Rezel. Nah, Rezel. Koko tegese hukum. G ngirangi tegese ngurangi. H topo tegese wong kang nglakoni mati raga. Wong tapa utawa bertapa. I amungkul tegese sregep utawa tekun. J kawruhana tegese mangerteni atau utawi ketahuilah. Nggih. Nah, kuwi mau sing wis diandharke Rizal teges-tegese tetembungan saka F nganti tekan J. Para siswa sing liyane wis padha apa durung? Bu. Sampun. Nggih. Nah, iki mau ya kanggo luwih cetani. Nah, iki mau teges-tegese tetembungan sing ana ing tembang macapat dandang gula padha papat. Nah, niki mau sira tegese kowe, anggo guru golek ilmu. Kaki iki penyebut marang anak lanang. Nek ning daerah dhewe ya le. Nah, ngono kuwi ya. Nggih, terus becik iku apik, weruh iku weruh utawa mangerti. Hukum iku hukum, ngirangi iku ngurangi, tapa itu ngerti kabeh ya wong sing bertapa. Amungkul sregep, kawruhana iku mangerteni. Nggih, pun jelas daya. Sampun, Bu. Sampun. Nggih, ditutuke malih. Terjemahke. Nah, saiki Bu Retno nyuwun sinten ya? Desi. Desi. Nggih, Bu. Saiki Desi saka tembang dendeng gula padha papat iku mau terjemahno nganggo basa padinanmu. Nah, basamu dhewe, basa ngoko, nggih. Ya, monggo Desi ya. Yen kowe golek guru, pilihan guru kang bener, kang apik martabate, kang weruh hukum, kang sregep ngibadah lan ngurangi hawa nepsu. Luwih apik meneh yen oleh wong ahli tapa, kang ora ngarep-arep piwelasing wong liya.
Wong kang kaya mangkono mau pantes didadekake guru lan ditiru. Oke. Iku mau terjemahan saka tembang mocopat dendeng gula padha papat sing wis diandharna karo Desi. Nah, kanggo luwih cetane iki ya. Yen kowe golek guru, pilihan guru kang bener, kang apik martabate, kang weruh ing hukum, kang sregep ngibadah lan ngurangi hawa nafsu. Luwih apik maneh yen oleh wong ahli tapa kang ora ngarep-arep piwelasing wong liya. Dadi ora pamrih, tidak mengharapkan imbalan. Wong kang kaya mangkono mau pantes didadekake guru lan ditiru. Jadi ora kabeh guru iku iso mbok dadekno tuladha, Cah. Ora kabeh sing diarani guru iku mesti wong sing bener, wong sing martabate apik. Nah, mboten mesti. Jadi tetep kudu pilih-pilih anggone merguru. Nggih. Nah, saiki ditutuke piwulang. Piwulang sapa sing iso ngandharke piwulang saka tembang dendeng gula padha papat iku mau? Bu Retna nyuwun Agung. Nggih. Ya piwulange apa, Gung, saka tembang dendeng gula iku mau, Gung? Golek guru utawa maguru kudu karo wong kang bener lan bener supaya awake dhewe bisa niru. Ya, nggih. Para siswa padha sarujuk napa mboten karo piwulang sing diandharke Agung iku mau? Nggih, Bu. Nggih, ya iku mau ya intine anggone golek guru utawa maguru iku kudu karo wong kang bener lan pener supaya awake dhewe bisa niru. Jadi sing ditiru iku sing bener lan penere. Nah, ditiru sing apik-apike wae. Nggih, iku mau anggonmu nggarap LKPD. Jawabane wis padha bener, nggih, wis do pinter-pinter muridé Bu Retna iki. Nggih. Tekan kene ana sing ditakonke mboten, Cak? Mboten, Bu. Mboten. Sampun jelas karo isine tembang dendeng gula padha papat iku mau ya. Nggih. Nggih. Nggih, saiki Bu Retna tutupe. Yen mau wis nganalisis tembang dendeng gula saiki nggih Bu Retna paringi tugas iki engko tugase kanggo ning omah individu lan iso dikirim ana ing Google Classroom. Nggih, tugase apa to? Nah, niku mau ning LKPD wis ana ning ngisore sing ayahan 1. Saiki tugase LKPD ayahan 2 iku gawe tembang mocopat dendeng gula jumbuh karo paugerane kanthi cara milih salah sawijining gambar ing ngisor iki. Banjur kirim ana ing Google Classroom. Bu Retna pun maringi 4 gambar. Jadi ning kene ana gambar 4 sing sepisan iki tulung tinulung, kaping pindho corona, kaping 3 banjir, kaping 4 ana sekolah online kaya sing lagi mbok lakoni saiki. Nah, terus tugase goleka tembung-tembung umum kang gegayutan karo tema sing kok pilih iku mau. Jadi awakmu milih salah siji, terus goleka tetembungane. Nah, saka tembung-tembung umum iku mau gawe ya 10 ukara jumbuh karo tema sing kok pilih kang wandane utawa suku katane lan guru lagune wis ditetepke. Dadi ning kene iki Bu Retna pun maringi ukara 1 tekan 10. Terus wis tak paringi jumlah wando karo guru lagune. Nah, ning nggon titik-titik iki mau iso mbok tulis kalimatmu. Jadi saka kalimat-kalimat iku mau engko iso ana 10 ukara, 10 kalimat iku engko iso dadi wis iso dadi tembang mocopat dendeng gula.
Nah, kepiye to carane gawe tembang macapat dendeng gula iki? Ning kene Bu Retno paringi tulodo. Kepiye carane nulis tembang macapat? Kaping pisan, awakmu kudu nemtokake jenise tembang macapat. Nah, ning kene tembang macapat sing wis digawe apa mau cah? Tembang macapat? Dendeng gula. Tembang macapat dendeng gula. Terus sakwise awakmu nemtokake tembangi, tembang macapat dendeng gula, temtokake guru gotra, guru wilangan lan guru lagune. Ning gone LKPD mau pun Bu Retno paringi. Gotrane wis ana 10, wilangane tiap gotra saben gotra wis Bu Retno paringi, guru lagune ning saben gotra uga wis Bu Retno paringi. Nah, dadi awakmu kari gawe ukara sing jumbuh karo paugerane tembang dendeng gula. Sakwise wis nemtokke iki mau, awakmu nemtokake tema. Nah, tema sing meh tak pilih apa to? Nah, mau ana 4, awakmu iso milih 1. Terus sing pungkasan awakmu nulis cakepan, cakepan itu syair manut paugeran tembang iki mau, tembang dendeng gula. Tuladeni. Nah, digatekke. Ning kene ana gambar. Nggih, gambar apa kuwi? Sekolah. Gambar sekolah. Terus temane berarti jupuk pendidikan. Pendidikan. Nah, terus iku mau ya cah goleki tembung-tembung umum, tembung-tembung sing jumbuh karo pendidikan utawa karo sekolah. Nah, ning kene Bu Retno pun maringi contoh. Ana sekolah, SMP iki ya mergo seragame biru putih. Nah, iki SMP. Terus siswa-siswi, ning kene ana siswane, ana siswine. Terus biasane ning sekolah iku padha sinau karo guru, terus guru maringi ulangan. Nah, sakjroné ning gone piwulangan esuk ana ekstra pramuka, terus uga ana guru BK-ne. Nah, ning kene contone ngene iki cah tuladeni. Awakmu goleki tetembungane. Sing umum sing biasane jumbuh karo temane kuwi mau. Nah, sakwise iki mau wis mbok goleki kabeh, terus lagi digawe jumbuh karo paugerane tembang macapat dendeng gula. Tuladene ngene. Nah, ning kene Bu Retno pun maringi ya ana gotra 1 tekan 10. Terus guru wilangan lan guru lagune ya wis Bu Retno tulis. Nah, terus ning kene cakepane tuladeni. Gotra 1, guru wilangan lan guru lagune 10i. Cakepane ning mau kan tetembungane ana siswa, ana siswi. Nah, iso mbok dokok ning kene. Prosiswa lan prosiswi puniki. Nah, biasanya kan para siswa lan para siswi puniki. Nah, amarga awake dhewe iku kudu njumbuhke karo guru wilangan lan guru lagune tembang dendeng gula. Gotra 1, para iku iso digawe nganggo wandone iku pro. Nah, iso dadi tembung pro. Jadi prosiswa lan prosiswi puniki. Terus gotra kaping pindho guru wilangan lan guru lagune 10A. Cakepane tuladeni mangkat sekolah padha nyangking tas. Nah, ning kene iki mau ana tetembungan umum sing wis awake dhewe gawe iki ana sekolah. Nah, iso didokokno gotra loro. Nggih, nah, nggih iku mau kaya ngono tuladene ditutuke nganti tekan gotra pungkasan. Gotra 10 sing guru lagu lan guru wilangane iku 7A. Nah, tuladha cakepane kaya iki, mring panguripan siswa. Jadi awakmu kudu ngitungi yen saben gawe cakepan utawa syair utawa kalimate ukarane iku kudu diitungi. Dipadake karo guru wilangan lan guru lagune tembang macapat dendeng gula. Nggih. Nah, kanggo tugas ning omah iku mau sing gawe syair tembang dendeng gula ana sing ditakonke napa mboten? Mboten, Bu. Modho paham nggih, modho jelas? Nggih. Sampun.
Nah, tugase iki mengko digarap ana ing buku utawa sing wis iso ngeprint LKPD ya iso digarap ning LKPD-ne. Nggih, sakwise digarap, sakwise rampung terus difoto, banjur dikirim ana ing Google Classroom. Maksimal Bu Retno paringi wektu nganti tekan jam 09.00 bengi. Nah, dadi wektune mung sedina. Saged nggih? Saged. Saged. Saged, Bu. Nggih. Ngoten. Saiki ditutuke. Nah, ayo gawe simpulan. Dina iki mau para siswa wis padha sinau apa, Cah? Sinau tembang dandang gula. Nggih, sinau tembang dandang gula. Nah, ana ing tembang dandang gula, saben tembang macapat iku mesti duwe paugeran. Nah, saiki Jihan iso diandharke paugerane tembang macapat dandang gula iku mau ana apa wae? Paugeran tembang dandang gula ana 3. Guru gotra, guru wilangan lan guru lagu. Nggih, guru gotra, guru wilangan lan guru lagu. Terus saben tembang uga ana watak. Nah, duweni watak. Nawa saged ngandharke mau watake tembang dandang gula iku apa Nawa? Watake niku ngresepake, welas asih, cocok kanggo menehi pitutur. Iya, iku mau watak tembang dandang gula. Ngresepake terus iso cocok yen didedekke kanggo menehi pitutur. Terus saiki mau kan wis nganalisis tembang macapat padha papat ya, tembang macapat dandang gula padha papat. Nah, saiki Mawar. Nah, Mawar iki mau durung ngandharke ya. Mawar, piwulange sing iso mbok jupuk saka tembang macapat dandang gula padha papat iki mau apa Mawar? Golek guru utawa maguru karo wong kang bener supaya awake dhewe bisa niru. Iya, dadi isine tembang macapat dandang gula padha papat iki anggone dhewe milih guru. Piwulange milih guru kudu sing bener lan bener. Nah, bener lan bener supaya awake dhewe iso niru. Nggih. Nah, iku mau dudutan utawa simpulan saka piwulangane awake dhewe dina iki bocah-bocah, nggih. Nah, saka piwulang sing diandharke Mawar iki mau anggone milih guru kuwi kudu dijumbuhke nggih karo bibit, bebet lan bobot. Nah, ana sing tau ngerti unen-unen iku ra Cah? Bibit, bebet, bobot. Boten. Boten? Sing liyane? Ana sing wis tau krungu bibit, bebet, bobot? Tahu Bu, tapi gak tahu arti. Oh iya, sering krungu ning ora ngerti artine. Nggih, anggone milih guru kudu nggatekke bibit, bebet lan bobote. Ning kene maksude kuwi bibit nggatekke asal usule gurumu kuwi mau. Nggih, yen guru ngaji iku berarti asal usule nggih mungkin wong tuane ya kyai, mungkin gurumu ngaji kuwi lulusan saka pondok. Nah, jadi bibite kudu digatekke. Terus bibit. Bibit iku saka tembung bebedan, Cah. Jadi carane nganggo busana. Nah, carane nganggo busana yen guru ning sekolahan kok nganggone daster. Nah, iku lak ya wis salah ta, Cah, ora jumbuh, ora cocok. Mosok guru ngo sekolahan mulang nganggo daster. Tak cocok ora macam. Jadi saka BBT carane nganggo busanane kuwi mau uga kudu digatekke. Terus sing pungkasan ana bobot. Bobot iku kualitase.
Nah, kualitasnya iki yo iso digatekke saka apik orane, tuwindake, unggah-ungguhe, tutur kata sing apik. Nah, saka kono iku iso dititeni guru kuwi iki wis bener lan bener durung nek tak dadekno tulodo. Nah, ngoten ya bocah-bocah. Dadi anggone milih guru iku ora aku sekolah wis ana gurune. Nah, tapi awakmu kudu apa jenenge cah? Awakmu kudu nyeleksi dhewe. Guru kuwi wis bener lan bener durung kanggo tak tiru. Dadi tetep kudu nggatekke bibit-bibit lan bobote. Nah, nggih, sakniki mpun mangertos wis do ngerti tegese bibit-bibit lan bobot. Sampun, Bu. Nggih. Sadurunge Bu Retno pungkasi, wonten pitakonan mboten? Boten. Nggih, bocah-bocah, alhamdulillah piwulangane awake dhewe dina iki wis rampung. Mau awake dhewe wis sinau kepriye to carane nembang tembang dandang gula iki, wis geladen bareng-bareng. Awakmu wis nggarap LKPD, awake dhewe wis diskusi. Nah, wis diskusi anggone nganalisis sak podo tembang macapat iku mau ya, tembang macapat dandang gula podo papat, awake dhewe wis diskusi kanggo nganalisis. Terus wis gawe dududan, wis nyimpulke. Nah, piwulangan dina iki wis rampung. Bu Retno ngelingke meneh supaya awakmu kabeh iki tetep kudu patuh karo protokol kesehatan 5M nggih sing dicanangke dening pemerintah. Jadi Bu Retno ning kene ora bosen-bosen kanggo ngelingke awakmu kabeh. Nah, supaya virus corona iki ndang cepet ilang. Terus bocah-bocah nggih materi awake dhewe kanggo minggu ngarep yaiku ana cerita sandiwara. Nah, dadi mengko minggu ngarep Bu Retno paringi video film pendek. Nah, engko awakmu dhewe minggu ngarep ki nonton film agendane nggih. Do seneng ta iki mau nembang, sesuk nonton film. Nggih, bocah-bocah. Piwulangan dina iki Bu Retno cukupi riyen nggih. Nggih, Bu. Nggih. Sadurunge Bu Retno pungkasi, mangan kupat nganggo santen. Menawi Bu Retno lepat, nyuwun pangapunten. Dimaafke mboten? Nggih, Bu. Nggih. Nggih. Nggih, yen sing iki mau durung aktif minggu ngarep gak aktif meneh ya, Cah? Nggih, Insyaallah. Nggih. Insyaallah, Bu. Iya, nggih. Nggih. Menawi mekaten yen ngono Bu Retno pungkasi dhisik piwulangan dina iki. Matur nuwun awet kawigatesanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.